saben bengi nyawang ku bagus, wah terus mapan gue dewi-dewi yang memajang mongkaro janur kuning iki lo yo ribon yang haji, wah cocok mang beto teng andong boyolali pak bubung konco-konco tersih dourip monggo. Ya jangan ngono toh Mas. Ya nyuwun muga-muga diparingi sehat. Lah iya siji bekas waras awet Durga Yuswa. Ya ta. Ya. Kembang wae weton. Gunung. Sarawi wae hop yo tolong baji oke jana sayangin doake tumburi jelas rais ki mau kepiye panas panas udan panas aling-aling capek guno yo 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 Saidna Sahidna Jogolan Penawaren sembari kanu Semar lo kok iya Umar Semar alah aku gumun tukang gembot kok nyambi juga endok nah iya wah dan taning-taning terus wah dan wis iki sing arep ora dikeki ya bot-bote awake dhewe golek angsil ya ta ayo weh nganti ra ngendok ora tak kei sego ngopo rek kamu arep mburi gendok tok e ngarep ra nek segane iya no. Dendok pan. Ini lo wis do ndendok dhewe-dhewe kok situ. Panas. Panas udan panas mau baleni meneh. Ora apa-apa. Nganti jam 6 malah udan terus ya ora apa-apa. Tekane ndi ta? Nadyan wadon sarata. Oh,
inum mane banyu bening. Pamundut saking panbun Bopo Haji Sukamti diadrikit ketembanganipun Caping Gunung nintoni Cunduk Mentul berangkat. Dia jaluk taning-taning kok. Aku ya gumun pengorjen kok malah taning-taning ngono. Wis. Lah kok sik lah sing ngandung ki nek Mas Sumar ki sapa ki nggo ki rumangsamu ki? Heh.
Ayo jeng nek ora ora taling-taling ora ditabuhi jeng wong. Taling Mas Umar ya ora iso. Kebole golek angsil itu bawon piro mbuh. Piye? Ayo nek ora ditalingi bubar opo piye? Ayo tak kandake karo sing dikersano berangkat yo. Sik to. Urung-urung kok dibubarke lho senengane kok kemrungsung. Lah iya salah ingin lho. Yo. Mangga. Ayo to. Ayo. Yo bareng to. Bareng yo kene maju bareng wong loro. Yo. Roji sakara pisah.